ambe sama mau menunggu kue aku. Kue dulu ngerti sopo toh aku. Wes, saiki terus karepmu piye? Karepku? Nek kue dadi pepalangku. Seneng karo rumbini. Ya wes tak pecah dasmu saiki. Aku ora ngerti karo kue. Nuwun sewu mboten ngertos lho Bapak.
kaya mula bukono kae kowe wis layani aku kumbini. Perkawis menika gampil sanes wedal wonten lho Bapak. Apa sing mbok karepke wis tak laksanake kumbini. Dadi kowe ya kudu laksanake apa sing dadi kewajibanmu kumbini. Lah kok kedah pripun? Kowe kudu nglayani. Nah kalau sing ler nika ra sampun to Bapak. Yen jeng mawon nggih. Saiki kumbini kabeh kuwi manut ra iso ditunda kumbini. Kan jenengan pun sepon napa tesih saged. Alah, kabeh mau ni sing mesti wis kudu dilaksanakno saiki kumbini. Jenengan pun sepon lho Bapak. Kudu dilaksanakno terus dadi nepsuku kumbini. Wis sedelok wae ora apa-apa ning mburi kono kumbini. Ngenjang-ngenjang mawon. Saiki wae kumbini. Panjenengan pun sepuh lho Bapak tetep menapa tesih saged lho. Iki aku wis bacot kedereng kumbini. Pun kalih nanti tiga lho wis kawan deh. Eh, ala.